Wis gak bergizi blas. Sukro Net Channel. Guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelur hari ini kita syuting Dek. Apa jenenge ini iki? Mau bikin ini lur. Lho ngerambesi tah durung ya. Membuat plungker-plungkeran ini lur. Ini kita belajar dari tukangnya ini kerja untuk ndi kono. Kita nyicil hari ini ya. Lu bener mbok salah sih penting dongker-ongker nih lho. Sak mene. Iki pipo apa yo? Oh iki tak sing tiga sampiran ya Mas. Gedhan saya duduk iki ya. Duduk sih. Pipomu ya. Iku lho sampirane iku lho cilik iku lho. Cilik lho, pipa cilik lho. Oh ta kita sampiran. Yo. Oh gak sing ndek kene, oh iki ndek kene ya. Cagake ta? Cagake kok mboten ndi yo. Kayak apa ya cagake yo? Iku ning didik kok. Dekat kok ndek kene ndek kono iki. Oh iya iko, kayak anu situ iko. Kayak cagak situ. Kita gerakan. Kita Ngene iki diluk ae. Diluk piye? Gone sing genah lho Mas ora usuh. Lah iki lek gak ngene ketanduk nandukku ya. Nang awakku ya, nang sikilku ya. Kena udan lah ngelumut. Endi? Niku temboke. Tak kira 14 ini. Baru ukurannya kurang. Lalu lek gawe ukuran 15 yo seneng yo. Ora ngerti aku takoki. Biasa 14, 12. Ngono ta? Bu tripod tadi. Ya lo betang guys, gak tiba-tiba betang. Baijo. Endi? Gak tiba betang. Nah aku wis kerja. Aku wis kerja ya. Gak ada betang. Lah apa? Apa nyeral watak? Lah. Wis gak bergizi blas. Ayo. Wedangnya. Mesti ini ternakan sapi pereh. Susu ya. Moh. Pedane gak sehat, gak doyan mangan. Ya mangan yo mangan kok. Lek susu gak bergizi. Iya lek susu ya bengi kok yamene kok susu. Susu kuku bimo enak Mas. Ya legrek nang awak terus-terusno deh. Lah disuruh belas aku nomor legrek aja emang Oh, untuk berkat re, alhamdulillah wis. Lho iki lho entuk iwel-iwel. Jadi ini nata piton-piton lur. Tapi dikerpeki langsung diantar-antarkan ya. Jadi kalau piton-piton seperti ini lur. Yang paling ditunggu ini adalah iwel-iwelnya. Iwel-iwel iki terbuat dari ketan. Iya deh. Ketan. Ketan. Dek, Mang Dek. Mangan iwel-iwel Dek, dudune wong Dek. Iwel-iwel wong ben ngerti. Jadi teman-teman yang punya anak kecil nih, kalau di tradisi di desa saya lho, itu telune ya
Pitu. Anu pupak puser sih. Yo iya lah kaitan niku Pupak puser, sepasar, pasar, selapan, selapan, bayi telu, bayi pitu, setahun. setahun. Jadi ini Best game. ada tradisi Jawa dulu itu ada ibu-ibu nyelameti arek bayi loh. Ya. Ini jerone iki gulane akeh. Lumer kena ketan. Gak stabil Ini ini. kesukaanku ya. Ih udah beli lagi. Oh iya. Beli apa? Tak kira lek nganu. Apa jenenge? Kailin Aleta Zamora. Jenenge anu lah. Kita katakan ndak jembong gede. Ali ya. Kak jembung guys dino. Ngopi dulu guys. Mari ngerame sini kowe wis ya. Gue ngerame. Merah-merah nek Pak tukang sih. Piye ya? Gak nek kancane. Kancane sitok ya wis. Gak iso ngewangi. Iso nek arek datok ngene. Nganu dek kok golek iku sik jan. Tekukane yo sing 8 iku mang neman ya. Oh sing nek anu ta. Pesine ta. Tekukan besi. Apa gak padha ngono iki? Gak padha sih ukurane. Yo muni ya, Mas. Iya. Oh lek gedene muni, lek akeh isine. Yo tak kan. Iya. Aku gak maksudnya kowe tak buka ini bae gak dibuka gak apa-apa ya. Buka tambah dhuwur ngono. Oh iya. Ya bener ngono sih. Iya. Cek metu dhewe. Iya. Bener iki. Ah, iki lho kopi. Lek kopine Wonosalam yo kopi nganu dhewe lur. Bubuk sendiri. Oh gak tukang. Heh? Mbak nek sing gawe dhewe kopine gak kopi sasetan maksudnya. Hei, Tak udek dhewe. Ngadoli wong lho. Duh lah kok gremis. Gremis ya. Iya. Tutup ya. Muga-muga dadi anak sing berbakti nang ngene wong tuwa lho. Tak yukkan dulu sementara ini lho. Tuh guys. Belum selesai sudah hujan. Sudah gerimis. Gerimisnya semakin pagi lho, jam 11 ini sudah turun hujan. Kemarin jam 10. Wah. Ini malah memperlambat pekerjaan di rezekinya nih. Hah? Kopi nih? Iya rek, di ini. iki lho saya pakai Mas, kuandel ya. Dasar muk ya. Kok jalan-jalan wes. Ki gak ada semut ya. Alhamdulillah. Ngono lek maris masih gak iso meneng ae sih. Mosok den melok bengok-bengok. Kok bengoke gawe nadek kan oleh gayane iku lho.
Apa Birama? Gerakane gak pas gak kan udah gerakan ya maton. Apa yang ngene aja. Nah, gak lali, kacane ngene kok. Terus video gini lah tunggu sampean. Iki nek perdana ya, mesti gak iso ta. Ya iso tapi ndek mesti. Udan ya kan. Garek ngodot. Ayo. Tapi ngenceng nang anu sik, wis ini. Yo. Tak golek anu sik. Pelanggaran. Tak golek tekuan sik ya. Pleasure. Mendung. Beli pleasure dulu lor, pleasure-nya nggak punya pleasure. Jadi hari ini kami ngonten di rumah lor. Soalnya malu keluar ya begini posisi ini mendung, sudah gerimis. Ini di pedesaan saya ini lor. Oh, mendung. Kira tak lumayan lunyu gitu. Modul lor, tak matikan lor. Paling lurus yang walu. Plaser waluan iki lho ya, waluan. Oh, ada tulisannya walu gitu lho, John. Sama ini lor. Bener walu ya? Sini walu kok. Lor sudah beli kawat sama ini lor. Untuk bisa proses bikin sendiri. Woi yo. Cuacanya ini wes sudah hujan aja lor. Apa nih? Tulinan. Iki mang ta? Deline ya. Mesti deline. Ah, gak ada akeh-akeh jane. Wis gak patek nganu arek-arek. Bapak tak apa sedih entek ae ngono kok. Ya ben sak dalah ora modal ae. Pai bayar gak payu wis. 40.000 iki mas 20.000. Iku 20.000 mbak 20.000. Nganceng nih. Entek wae. Iki dewan. Ya para sing kene ae sing kono kareten. Ijol no lah penak. Negara sih. Dia mas,
Ijolno ae gak penak ta? Yo ijolno ae. Jajaran sik nek kono. Umpul. Kalau motor rek. Iki katut iki. Situ piye sih? Situ piye? Iki digawe mlaku ya sepatu. Iki aku. Pasti merem beli tadi. Tinggal lagi di rumah. Apa ada yang nanya? Tangannya mangsian. Ya, aku nggak pengen aku pasangan gue mas. Lah iki ke mang sih. Jek loro peleme. Mau lagi? Hihi. Berdiri. Berdiri. Di kerupuk emang. Di kerupuk emang. Lagi dimakan bayi. Ini sih. Dari iki lho. Nah, iki lho. Neh. Nah, nyap. Sini. Sini. Oh, bener. Ya sayang. Coklat Bu, Ibu. Gak apa-apa kok. Gak oleh iki ya. Ngantuk iki. Kamu kenapa Kecil sayang? gak boleh makan coklat. Mau kan lu wis rai. Lu. Gendong Dik, tekno Dik. Gendong Dik. Oh, jangan tak kasih dak, cek. Jilaan. Kan ada menengah ya. Menikmati.
Dadah. Blur-blur. Beli mangan kan. Dadah. Blur. Marah gue. Sukro Net Channel.